Watmara Sang Herjuna asmulira kamanungsan nuninggih Koko Prabu Arati asrep manah kula dipinampi dawuhipun Koko Prabu Ndhurawati ning gandeng menungsa kuwi diwenangake budidaya mula prayogane Yayi Siadi wae suwana marang Petapang Sukarima nemono Begawan Durna lan gajeke Yayi biyen Bapa Durna kuwi nate prasetya ingkang isine ing tata lair Paman Durna kuwi melu Kurawa nanging jare ing kebatinane Paman Durna kuwi saguh njaga marang samuting para Pandhawa lah prasetya kang mengkono mau isih panggah apa wis luntur lan maneh Paman Durna darbi karep apa teka utusan Isina njegara segara yen to pancen Bapa Durna wis tega marang patine Werkudara gandeng Siadi ya klebu siswa kinasih kluwung babasan dalu mati Yai nyuwun pangestu Paruta saking kutha Sangkara kula kula mutusa Sang Sri mandheg dhisik Dimas Werkudara ana panoman kakangku ngendheg nggon kula mangku Siadi bakal menyang endi kowe takon pengremaku kuwi barepe karep apa pitakon kuwi adile mung diwangsuli lho Di kowe iki pendhita apa pemulung lah ora mangsamu aku ki apa wong takon kudu diwangsuli satu-satu iki pun kakang ora luntri biyen mulai isih tetep pendhita kok Di yen pancen kowe ngaku pendhita kudune kowe ngerti bakal ngaku iki yen kira-kira wis ora awas wis ora usah pendhita wae yen tak bedhek Siadi aja serik ora dina iki Siadi bakal ambyur samudra ingkang wigati nuhuni dawuh Guru Durna golek banyu suci ora iya to wis ngerti tak takon ngerdet-ngerdet laku mara kaki semingkira arep anggo liwat Werkudara aja mbajut ya Di aja mbajut elinga yen to Siadi iku kena penghapus kramaning Begawan Durna sira pancen sengaja bakal dipateni dening Kurawa lumantar Begawan Durna lho Di Dara mbok dipikir sing kali wening dhisik to Di apa kurang hebat kaya yang Sapwarga kae apa kurang pinter kaya Lurah Semar kae Di lan apa kurang waskita pun Bathara Bayu kok isih Siadi neguri marang Durna kuwi Durna kae guru apa Durna kae babarusan ora duwe kawruh apa-apa ya Di Durna dadi pendhita kae ya mung merga kesengkan sabab keselak kepingin sugih kepingin numpuk bondo raja donya mula kumpulane karo Kurawa Di piye Yai
Sira iku satriya tama kok ora bisa milah lan milih wong pinter iki piye Werkudara? Anoman, apa? Pendhita kuwi hambeke ana pira? Weh, nguji aku kowe. Ya. Pendhita kuwi hambeke ana 7 prakara. Apa wae? 1 hambek Hanuraga. 2 persuasif Mirsasama. 3 tanduk Haris Mulat Manis. 4 ing cipta demetut ulung. 5 adoh panggawe cidra. 6 ora kena gawe rusak lawan serik. Kaping 7 ngalah tan hanggung diri. Kuwi hambeke pendhita Werkudara. Jebul aku 7 sinta kandhane mau kabeh. Tumraping kowe mung dienggo apalan wae. Kowe babar pisan tanpa ngamalake tandha buktine ing ngatasi padha-padha pendhita. Kena apa kowe ngololo lan gawe serik marang Durna bapakku? Lekasmu kang mengkono kuwi apa ora jeneng kowe nemara dosa? Durna bapakku elek kuwi rak tumrapmu kowe nganoman ning tumraping Werkudara. Ya mung Durna bapakku sing tak percaya bisa minangkani marang panjalukku. Werkudara, aja kleru tampa ya dia aja kleru tampa. Babar pisan aku ora ngololo marang Durna di aku mung ngandhakake kahanan kang saknyatane Yai. Lan maneh aku mung ngemen marang si Adi yen to nganti kowe cilik lara gedening temeka pati aku ya melu kelangan lho Di. Pati ora galak kaya macan. Apa meneh upama aku mati nyawaku dhewe peduli apa kowe? Kula becik semingkira jemalan marang kang dadi lakuku. Sing kepriye wae Di, aku ora bakal semingkir yen to kowe durung bali saka kene. Wangune kudu nganggo cara iki nggon nyingkir iki kowe. Waduh. Werkudara adikku. Kukuh kaya tugu aja tekadmu Bratasena. Aku mau uncalake kaya ngene. Iya tadi. Wis dadi tikate nganoman. Yen kowe sida myur samudra, aku ora bakal bali marang Kendali Sada. Ning aku bakal tapa ning Mega Malang nyuwun ning ngersaning pangeran. Ora udar nggonku tapa. Lamun durung nyurupi kowe mentas rasa karo ben mati apa urip adikku Bratasena. Bonceng sing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang malih gandrung lauta kaya mangkono
wis prapteng tepining samudra minangka lampeng Sang Bimasena ing laladan segara kidul awit anut marang lenging cipta Sang Bima jemangkeng ponang kepada dupi wis prapteng gisik segera pinapak marang gedhening alun kang gulung gemulung dadi kandhek lampeng Sang Bimasena kala semana Sang Werkudara hanyalang marang jembaring samudra kang langit tanpa pagut tuwun mirengaken swantening ombak kang paniyayah gunung jugruk bagian jegrek kagetu usul karta Sang Werkudara tumekaning ombak kang nempuh wentising Sang Bratasena bisa tata janma kaya mangsana marang lampeng Sang Bayusi satemah tuwuh tandha pitakon lebeting batos sida njegur segara apa ora lamun sida njegur bakal pisah keluarga ing selawase labet hameng pati pacangane nanging lamun ta wangsul tetep bakal banger asmaning Sang Bima ing selawase urip griya kapetang kali batos dening Sang Bima bali bacut bali bacut bali bacut wis kenceng kate Sang Bimasena dadak ing mangke ana peksi ingkang miber kekalih menggih peksi gemak dalah peksi patuk bawang niat langening kalang yuang aklara pangkang muncarang tinamir kedoneng suwerem soroti tanpa adang mengkoto gemak popo patuk bawang gandeng sawetara entuk pangan kanggo nambak weteng luwi ayo padha rembugan weteng entir-entir kok rembugan ya arep ngrembug apa aku arep takon gemak besok yen kowe mati pilih mati kepiye oh alah patuk bawang keduren tembung kuwi kok dadak kowe takon mati kepiye kowe karo aku mati ora diplinteng wengi wis matur nuwun karo maneh aku arep takon sing jenenge pati ki ana pirang perkara pati kuwi ana 3 perkara pati nista pati madya pati utama pinambah siji maneh yaiku pati janji piye karepe kuwi pati nista kuwi patine wong lalu kuwi nista-nistaning wong mati mangkono iya wong lalu iya kaya to ngendhat nabrake sepur lan sapanunggalan iki pati nista yen pati madya kuwi disangkani saka lara kaya lumare wong arep mati gandeng ora entuk tampa wis ginaris mangkane pepesken bakal kapundhut ing resaning Gusti lah yen pati utama kuwi patine wong kang nuhoni marang ing reh kesaguhan kaya to satriya gugur ing madaning palagan sapet wis netepi marang kesaguhan lan janjine kaya to patining pendhita kang lagi tapa patine wong kang manembah marang Gusti kang lagi sembahyang patining dalang ana ing panggung kuwi pati utama layan pati janji kuwi patine wong golek pesugihan kepengin sugih banjur njaluk tulung nyang perewangan kanthi dijanjeni kuwi bakal kelakon sugih so yen mati dadi balane sing mbiyantu mau kuwi jenenge pati janji ngono iya lah tumaraping patuk bawang kowe kepengin mati apa wah nek aku kuwi ya kepengin mati utama aja mau pati madya lho aja pati nista mung pati utama sing tak gayuh marga nek nganti aku marang kesaguhan tak lincati wah tetel kang dadi jenengku lan banger sing dadi jenengku lang-langing griya mangu bangun kung kanggo wangrinang abiyasa kakekku kunti ibuku ndarep kakangku
tresna kakangku Hanoman kakangku aku njaluk pangestumu Janaka kembar lan kabeh kawula sak ngamarta aku njaluk pamujimu aku njaluk pamit budhal ambyur samudra yen mangsah mamu pecah cangcut mergut manjing samudra naya bareng wiragang legawa banyu senaput wentis melegi ngangganira semingep hana pati kejonggo kang waris setu bondo layu om wis momor ing keling samudra ninggih Sang Bayu Suta mangke ndatak sakala wonten naga ingkang jebedhe saking telinging alun nami sang naga nabat nawa ya naga nembur nawa sakilur kumbang gedene menga tutuke geni kang sinemburake dasar ngakak suarane ketinggal lagi nesu labet urung maos ginanggu kamardikane awit saking jemuguring Sang Bima ingkang sasat nebur tulading samudra sigra sanadak mawa nyaut marang Sang Bratasena naga wis ngangkep wentis awak nganti pethet wis mulut hangganing Sang Werkudara temah ngalumpuk angganing Sang Sena kraos yen pilut dening naga data nyipta gesang hamung pati ingkang semanding mila ing batos namung pasrah marang purbaning kang kawasa namung wonten sisane kekiyatan sekedhik kumelawe kanangasta nyepeng tutuking naga ing pengajap arsa kalih saking pupu tinudahaken marganing pati arsa kapamanaken ing piringan kang kering ingkang daring keborean lisah tawa nanging tanpa capa awit saking landheping kuku Pancanaka kalimbuh rasa pambengganging Sang Bima ndatak sakala kuku tumancep ing tutuk naga datan kajarak suwek padha sakala suwek ing kanang tutuk sakala pejah Sang naga nembur nawa blabaring getih momor kaliyan warih dadi sakjung pesagi ambane helok ing kahanan tan kawuningan ing nendi papan bangkening Sang naga nembur nawa sareng kawan karmeng Sang Bratasena
tuwus prateng dasaring samudra inggih Raden Jayalaga. Kala semana kagiat Sang Bima semawit pirsa kahanan kang sarwa handupara ngatitik ing dasaring samudra teka wonten pulo kang asri tiningalan katik tasih mawa raos ayem tentrem nikmat lan mupangat langkungipun malih panggaling Sang Sena dene ing madyaning pulo ana bocah bajang kang jumeneng mawa cahya padanan lai hanya begi pulo ingkang linenggan mongko tanpa nasarating Surya Candra lawan Kartika dadi kendel samerga Baranaya hamandeng praing bocah bajang enggaling kakadang aku krasa yen aku iki ana dasaring samudra rasaku kaya wong ngimpi awit dasaring segara teka ana pulo kang asri hararas luwih-luwih iki ana bocah bajang kang adep ana kono bocah bajang kowe kuwi sapa teko kuwi ijin tanpa rewang mapan ana kono Kulub Werkudara wah ngembilo temen bocah iki karo wong gerang kok nyebut Kulub Bathara Jiwa Ruci apa ora nyata teko kowe wis ngerti marang aku lan wani nyebut Kulub apa kira-kira tuwa kowe iki nimbang Bratasena pancen mengkono kahanan inggih Bratasena mula prayogane kita nyembah lan basa marang jeneng ulun ya nggih aja gemampang kowe perintah aku kok nyembah lan basa aku gelem nyembah lan basa waton kowe ngerti sapa-sapa leluhurku mengkono iya kita iku anak Pandhu Pandhu iku yogane ngabiyasa abiyasa putraning Parasara sutaning si Sakri Sakri ku siwune Sekutrum atmajaning Manumayasa anak parikenan yoganing Brahmani kuwi putrane Brahma dene Brahma iku anak Bathara Guru atmajaning Sang Tunggal kuwi anak wenang yoganing Sis dene Sis iku anak Adam nggih Bratasena wah piktis tembungmu gandeng wis ngakoni bener mara kaki nyembah lan basa marang jeneng ulun Kulub monggo dhisik aku gelem nyembah marang kowe waton kowe mangerteni apa to sebabe dene aku teko dasaring samudra iki Werkudara mulane kita teko kene labet anggen kita ngupaya pundhutaning Guru Nudurna supaya ngupaya banyu pawita suci minangka pitukon hanggen munggayuh kawruh sangkan paraning dumadi mengkono Kulub pinter bocah iki yen wis urip mangsa bener dawuhku iki mau mara dienggal nyembah lan basa marang aku ya nggih mengko dhisik kowe ora gampang ngongkon aku nyembah lan basa karo kowe kejaba menawa kowe bisa nuduhake
mungguh ana ngendi dumunging banyu suci mau aku lagi nuruti marang karepmu Purhanana ya nggih nglatana ing endi wae sira tangeh bisa nemokake hawit ingkang sinung banyu prita suci iku amung jeneng ulun dhewe Bratasena seranane wong yen luhung betah lopo kurang guling eling salah jatmiko yen wacana kudu manis Kulun kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandap sampeyan paduka Hyangka kulun Bathara diwiriji iya kulun tampa kan lega asing jeneng ulun nggih Bratasena Werkudara lekas kita iki mau kena kanggo piwulanging sagung tumitah ing Madyapada ingkang kababari aja sok lelungan lamun durung ngerti ingkang tinuju aja sok memangan yen to durung ngerti rasane sing dipangan aja sok menganggu lamun durung ngerti werdine kang dienggo lan aja sok manembah yen to durung ngerti sejatine kang sinembah nggih kaluhuran sabanipun paduka kulun ing sakmangke kepareng kula saestu badhe nyuwun toya prita suci kulun iya nggih ulun tumuli bakal maringake banyu prita suci nanging seranane kita kudu bisa mlebu ing garbaning jeneng ulun iki ya nggih sabab ya ana ing garba ulun iki papaning banyu suci Bratasena wah cecak nguntalo kecebol ngayuh ngawiyat wuta ngitung lintang tangeh kelampanipun lah yen mung kita iku sepira gedhemu nggih sepira gedhemu ulun iki katone cilik nanging sejatine gedhe kok Bratasena mekaten iya lajeng kula kadhahan medal mergi punti ulun liwat talingan ulun kang kanan iki Bratasena kang samar pamoring suksma sinukmaya winah ya ing ngasepi sinimpeng telenging kalbu pambukaning warana kalian sakili playap ing awit pindah pesabing sepenuh subuh-subuh ngerasa jati mangkono kus tanggap sang Bimasena dumateng dawing sang Ruci Bathara sikil sang Bima ngempakaken pramana jati ning wih netraning manah kusnya bangkit mangrih dadak sakala sang Sena wis nyumerpi wonten mergi kang hanjep ing gandeng sang Hyang Nawaruci kaya manjing kula garwaning sang Ruci Bathara Raden Werkudara Werkudara wonten dawuh sakwise jeneng kita manjing ing garba apa kang kita dulu nggih duh pekulun kula mboten ngerepi menapa-menapa
mboten ngerepi kiblat ler kidul wetan saha kilèn mboten ngerepi sewiji-wiji namung bingung ngrasa manah kula pengulun oh mengkono nggih yen mengkono mara sira ngesti marang jeneng ulun Bratasena jahniyah ning talaga kadi langit mambang tanpa sulano pamaneka Wintang daya kusumaya sumawur lumrap wekang sekar kadi jalat ucap sang sena kanggo nandhukaken pangesti marang Sang Ruci Bathara labet pantenging pangesti ing mangke ndadak sakala sang sena raos sira kaya wis ngadeg ing ngersaning Hyang Dewa Ruci Bratasena wonten dawuh wis ngesti marang janing ulun ing samengko apa kang katon ning sira nggih meninggih ulun ing samangke kula sampun anon dumungking kiblat ler kidul wetan saha kilèn saha kula nyemerpi wonten nur setunggal nanging arupi werni 8 warna 8 nggih apa wae kados Bramarkata kados Putran Bunta kados Tawanggung Gumolong kados Cahyamaya kados Taretna Muncar kados Ndarumayadi Kadirembulan kados Kartikabir Kulun dudu kula wingi menika sanget kesengsem manah kula kulun sumurupa kulut rupa 8 iku sejatine nuntun marang sifat ingkang linuwih lan rupa 8 perkara iku punyerang dadi loro ingkang papat karepe marang dat tegese cipta lan sifat tegese wujud manunggaling cipta lan wujud dadine lahir kelawan batin dene 3 yaiku asma tegese sejatine manungsa papat apengal werdine sejatine pramana dadine Gusti lawan kawula nggih kuwi sing papat nggih wondene ingkang papat manjing marang hawa nafsu ingkang rupane abang ireng kuning kelawan putih ingkang abang kuwi demen panas baran serai drengki karepe ngamah penggawe becik demen ngongrong tur sekti mandraguna kuwi kang abang dene kang ireng kuwi demen mangan ngongso-ngso doyan turu ngugung hawa karem nesu nuja swara-swara kuwi kang ireng dene ingkang kuning kuwi demen ngubupi laku cidra nggih saka kareme milik doyan rupa ora moka mula kabari nenggurangi marang barang kang rahayu lan demen ngangkah-angkah dadi wajibe yen kepepet wani nempuh marang panggawe Allah ingkang kuning dene ingkang putih nggih kuwi demen teteki murid suci muhung narima murid sampurna moh rekoso lumuh pakumpulan sabab wedi marang pegawean trima bodho watone ngaso anane mung ngengleng meneng lamun pinuju kodheng mula ora aneh yen to dimungsuh marang kang abang ireng lawan kang kuning mau nggih kula Bratasena wong urip iku luwih ewuh lamun ngelingi marang pratya ning ati kang papat mau nggih sebab apa
awet yen ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuwan kok nggih mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahake hawa Bratasena ulun kepriye sakelangkung bingung manah kula sareng kula inget wiwit saling kemekaten ingkang mekaten ulun kula nyuwun mugi paduka ulun kepareng nglajengaken paring tedah dumugi kawuh sangkan paring ngagesang menika menapa kedadosanipun saha nyuwun tetah ajining ilmu dalah suruping penemu ulun mengkono nggih nggih mula ya nggih ing waspada nggon manteng surasaning ilmu gaib ya Bratasena meninggi wonten menawa sira pitakon kedadianing manungsa yaiku saka Trimurti kelawan hawa nggih Trimurti yaiku cahyaning Surya Candra kelawan Kartika wonten hawa iku saka sarining bumi geni banyu kelawan angin Trimurti lawan hawa iku mau kumpul loya barang tumetesing tirta nirmaya banjur kesamatan wilayating dat nganti dadi tunggal jati ning kahanan kita iku Bratasena mulane jagat gedhe kang gumlariki cacahe ora beda isine ya padha karo jagat cilik kang ana jroning nggawa garbamu Bratasena waduh ulun aradi serawong-serawong rasing manah kula ulun syukur bagi sewu Werkudara wonten dawuh yen to kita nyuwun katerangan ajining ilmu iku angel yen wis ketemu ning kosok barine kudu tansah ngelingi pepacuh ingkang sarta ora kenerak marang angger-angger apa dene kudu netepi marang tembung idep madhep tetep kelawan mantep Bratasena kados pundi werdinipun kepareng nyuwun dawuh idep tegese kudu bisa manembah marang Gusti lan ngluhurake asmaning Pangeran kang Maha Kuwasa dadi ing kono kena ing ngaranan ngawruhi marang uripe kuwi jenenge idep banjur madhep kuwi tegese kudu bisa nyegah hawa nafsu kareping bisa wening kuwi jenenge madhep wondene tetep werdine aja kelu marang panggawe dudu ing pengajap dinane darbi budi kang rahayu mergo yen kok nganti milik ora-ora bakal mbilaeni Bratasena menika tetep iya lajeng mantep menapa werdinipun mantep ku tegese kudu nglakoni sedya awit sedya ingkang mengku panarima iku mubah musik menungsa mung sakderma kawula mung semendhe mring kersaning Hyang Suksma sing tegese mesthekake barang kang durung kasat netra iku bakal kesiku dening Gusti ya nggih mengkono kula mungguh ajining ilmu meninggi lak lajeng suruping penemu kados pundi yang kita pitakon mungguh suruping penemu yaiku setya legawa sabar narima berbudi lan bawa laksana kados pundi werdinipun setya legawa aja sugih sujana ingkang lila ing donya ikhlas marang pati pamrih supaya rahayu ya nggih nandura kelakuan becik lan suci ingkang sarta welasan tepo-tepo marang sepadha lan tepo marang wajib Bratasena kuwi jenenge setya legawa meninggi sabar narima tegese sabar yaiku den saranta ing tekadmu yen lagi kedukanan ing sukma kudu ingkang rumangsa ya nggih meninggi dene narima yaiku tansah ngentenana sing Hyang Suksma awit ing dalem tekad wis saguh nglakoni
yaiku bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip lawan mati nggih meninggi dene berbudi tegese demen tutur becik demen memadhangake wong kang peteng pikire ingkang satu petulung marang wong kang ketaman ribet kuwi jenenge berbudi dene bawa laksana surasane sing gedhe hambege sarta kang luwih budimu aja nista lan kang bisa cukup pamikirmu lan kudu mulat kudu awas uga tansah teliti pranata basa kanggo ing karpi sampeka dene sirikane yen to dusta candala hangane marang sepadha mengkono Werkudara muni lan sumurupa Werkudara sekabeh ngulang-ulang iki mau dadi srananing ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing ngaranan tirta puruhita suci lan minangka slana kuduning kawruh panunggal Werkudara pundi goncang ganjing langit gelap-gelapaken lir kincanging sang maweh gandrung samendan boten karempit sampun kula tampi kanthi terwaca sabdanipun kulun wis kasembatan karep munggir bingah rasa manah kula kulun sampun kasembatan sedya kula kang mengkono enggal tumuli metu Werkudara nyuwun pangapunten kulun kula sampun lajeng kraos wonten mriki mengko dhisik ora nggih ora isih akeh sesanggemanmu ya nggih sesanggemanira kang cedhak yaiku gurumu Jananta sapa madyaning samudra Brahmasena yen nganti ora gelem bali padha karo Werkudara wis tega marang para kawulamu tega marang negaramu lho ing ngestaken dawuh lajeng lebet mergi pundi nalika mlebu kita lumantar talingan kanan dene metumu liwat talingan kering Brahmasena Werkudara kula wonten dawuh metu sapa ing hangga ulun wis tinengeran gelung minangka rondhek ngarep dhuwur mburi gelung minangka iku dadya pralampita lan dadya tetenger yen Sirasena wis bisa hanggelung manunggaling kawula kelawan Gusti Gusti kelawan kawula meninggi kulun pri sampun dados tekad kula saksampunipun kelampahan pikantuk kawruh kasampurnan kula kepengin badhe dados pendhita kulun mengkono inggih nggih kepengin dadi pendhita ulun titip jeneng besok jenenge Begawan Bima Suci ngestaken dawuh wis inggake bali ya Brahmasena nyuwun tambahing pangestu kulun iya jaya wijaya jayanti Bima maringga kuwi tumapoke ngepek-epek ulun bakal tak sengkake nggalo prating daratan
Janaka sing sowan meninggih kula ingkang abiyantara bapa. Ana apa Janaka kok kowe sajak semengko lakumu? Inggih bareng kula munjuk atur sowan kula namung badhe nyuwun keterangan dhateng Paduka Bapa. Keterangan bab apa? Paduka Bapa Wentala utusan Kakang Mas Amyir Samudra menika werdinipun foto lembar sampun 3 dumateng Kakang Mas Bratasena. Tetele Paduka Bapa sampun 3 dhateng pejahing Pandhawa. Duh Bapa sampun ngantos namung Kakang Mas ingkang pinejah sowan niku mriki badhe bela Kakang Mas monggo Janaka watur mejahi Bapa. Janaka cekek men pikiranmu to Janaka. Wis maida marang bapakmu wis ora percaya marang Durna. Aku mok kira mentala arep mateni Kakang Werkudara to Janaka. Pikiran apa kuwi ngeres pikiranmu kuwi? Aku babar pisan ora ana pikiran bakal mateni Pandhawa iki babar pisan ora. Presti aku ora luntur wit biyen aku tetep tresna marang Pandhawa njaga marang slameting para Pandhawa klebu kowe barang Janaka kok dadak kowe ngetoke keris dino apa? Apa wis mingurke blatku kok aku arep mateni si Janaka murid kinasih. Oh iya ya ta Janaka. Yen panjenengan maida marang bapakmu Durna, mara tulinggal rungokno prastiyaku. Yen nganti pletek srengenge Werkudara durung metu saka segara, aku musalam yen golek Werkudara. Wah, Werkudara! Piye pawartane di meninggih Koko Prabu kula sampun ngadhep dhumateng Bapa Durna. Kula ngaturaken curiga supados Bapa purun mejahi kula. Namung Bapa penemban taring wangsulan bilih Bapa mboten badhe tega kaliyan para Pandhawa. Klebet mboten badhe wentala mejahi kula. Kaporing mangke penemban Durna sampun aprastya ingkang swaraosipun Bapak ing ngarep mongko Kakang Mas dari jemedul saking samudra Bapa terus musul badhe amyur samudra bila sedanipun Kakang Mas Werkudara Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yen ngono Begawan Durna ora luntur prasetyane, jek tetep njaga slameting para Pandhawa. Inggih. Kula ingkang klentu Koko Prabu. Ora. Iki jenenge wong njajaki kok di. Inggih. Jane Durna ki elek apa-apa to, Tru? Nek miturut Mahabharata, ya. Durna ki apik. Guru sing ampuh ya Durna kuwi. Kowe tau nonton film to? Durna cara kono ki gagah. Oh. Elek rak Durna kene iki. Digawe tekle digawe elek wis mambu politik kok lemuke ora jakmu kok aku iki ora mak itu nah iya mula aja kleru tampa Gong Durna ki apik lah nek ora apik apa Pandhawa guru Durna apa Pandhawa ki bodho golek guru kok sing elek wah nek ngono aku dosa ngrasani Durna ki elek apik ning daerahku ya digawe apik. Elek rak ning Ratahyoja iki Durna jane elik ae.
jadi pentungi Setyaki ya ini nek lah iya iki jan iki sutradara apa rembutan kok warna-warna lho kula niku nyanjangi oleh Bagong niku margi niku Bagong niku dalang sakniki bareng mudeng niku di Durna ki apik iya ya lah iya kowe aja kleru tampa nek dadi nek ngarang lakon iki Durna aja digawe elek lah kok dhewe arep demeni Rukmini wis pengedan iki kuwi ya carangan kok kuwi kok nek pakem iki pira to kae 18 lakon nek pakem iki lah ngembyah ki tak carangan klebu iki ya lakon carangan iki Dewa Ruci iki ora pakem ning carangan jaman biyen iki dijupuk jaman Ndara Bima dianiaya dening Kurawa lakon pas pendadaran siswa saka 5 ini asline ngono dadi jaman Bratasena lagi gelut karo Raden Kurupati dipisah karo Sengkuni kuwi diracun dindemi mendem dibongkok ayat-ayatan Banduriwati cegur ke segara dening Pujangga digawe lakon Dewa Ruci mau ya sok nyatet ana aja mung rondo kempling ali to lho ya penyegaran lho aku ora elek-elek ning bakune ya aja ditinggal kowe arep modern karepmu ning dasar iki kudu kuat sik gawe omah iki pondamen kudu kuat sik nek kuat pondamene monggo arep kreasi apa terserah nek rak pondamene wis kuat lah kowe iki ora wong hanjrah urip tutup ngono kok wis wah gawe lakon modern sok lakon dalangi nggawa ula tenan iki lakon ben gayeng kok lho gajah tenan golek marem tambur cik urip marem kok nggawa mriyem pas ngantem disumet dior kuwi wis kuwi marem sak omahe ilang cerewet itu lho ora elek-elek mung aku ki mung anu ngelingke nek tangga ora tangga ya ora apa-apa aku margo ngrumasani Petruk wis tuwek wong wis putu aku iki kewajibanku ngandani kaya dapurmu kuwi ya ya mbok iki ya sak pantaran karo Bayu kok ya wajib tak elingke ya oke nah iya sampun wong edan Arjuna kula wonten dawuh ayo ingkang ditonton kaya apa kuwi ning Begawan Durna kula dherekaken Mbah Prabu krungu jago kluruk aku wis krungu adzan sepisanan delong kasendang subuh mangga Werkudara urung ketok jumedhe saka segara anakku Werkudara mesana bapakmu kuwi jedul saka segara ta Werkudara nah wis prenteng-prenteng katon abang nggon langit wis meh biar padang anakku Werkudara srengenge wis meh netek durung jedul aku ambil golek iko Werkudara Koko Prabu Koko Penemban saestu hamjir samudra Koko Prabu kula rumaos dosa dados jalaran Koko Penemban hamjir samudra menika mangke boten badhe seda Koko Durna Koko Prabu walah pancen gedhe tekade Begawan Durna tapi marang prasetyane ambyur samudra
Wah, wis cong tenang Durna iki. Duh. Sida jegur. Piye, Truk? Sida jegur, Kang? Lah, duh. Sida jegur nggih. Heeh. Payu pira? Patak watu ndahmu. Kaya gadhekke. Alah, Durna jegur Petruk. Kula golek Jerusalem, golek gawan Durna. Alah, ten pundi sing madosi yah keten kok. Nelpon Sar. Njaluk tulung Sar. Sar ya doh turu ya ene kok. Oh. Petruk aja wangkat golek tukang nyabrangke. Golek Bapa Durna. Alah, tukang prau nggih mboten enten. Niki segara mulak-mulak kok golek tukang prau wong kapal wedi liwat kok prau. Oh, lah kae. Eneng prau. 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 Kene. Nah, kene. Oh, sanes. Apa? Pincuk. Oh, mula simbok kene kondo kok. Wah, kotor madang kok. Pincuke sak prau. Apa jero ta, Truk? Segara ya jero no. Alah, ora ngono. Cethek. Kok iso muni cethek? Lah kae wong bebek ora kelelep ngono kok. Bebek nglangi kok dirembuk. Ini arep iso golek Durna. Golek jurus sing ora enek luwung anu Durna dipancing ae. Dipancing. Lah mancing Durna ki terus pakane apa? Sinden. Piye? Pak tapuk lambemu dik. Sinden tak binggo pakan pancing. Aku garep kuwi. Gagas dapurmu. Dinteni Nyai Arjuna mriki. Ora kuntara, ora ngene. Aku mesane aku ora iso enggak. Durna bapakku kaya ngene iki piye lelakone iki? Kedadian kok kaya ngene iki sapa sing marai? Wah, Durna guruku aja mati dhisik aku cek nggunakake kowe. Tak kirim bayu warasa Durna bapakku. Werkudara. Durna bapak piye? Tujune kowe konangan aku, Ngger. Upama aku ora nusul kowe gek dadi apa kowe Werkudara? Sumurupa ya Ngger bareng kowe iki ora jedul dikira karo Permati aku dianggep tega karo patimu. Kula aku banjur sumpah ana ngarepe si Janaka. Yang dipletak srengenge Werkudara ora jedhel aku ambil segara bela marang patimu. Aku mau wis krungu adan kowe urung jedhel aku njur ambyur. Aku njur ambyur nyilem ana njur segara goleki kowe, Ngger. Iya. Tujune kok konangan aku kowe Werkudara. Upama ora ya mati no kowe. Aku nyilem nang njero segara. Kowe tak gogoi. Wes. Anggerong tak gogoi. Wah, jebul rong ya warna-warna ya, Ngger. Bae ya ana sing jero ana sing ora.
nek sing ora jero cukup tak goke nganggo tanganku. Nek sing jero tak lebokke sirahku. Nang nggon ngerong kono. Aku goleki kowe. Lah kok terus mak genduk. Aku nyekel pas mbuh pupumu mbok wetengmu aku gak roh. Ning mak genduk ngono. Terus tak duduk lur. Lah kok jebul rambutmu. Oh alah Werkudara kowe kaya golek dirian kok nyang ngerong iki kepiye to nger. Nganti aku wong tuwa tak rewangi brepes-brepes nang jero ngerong. Goleki kowe Werkudara. Iya. Piye kabare Bratasena? Untuk pengestumu aku wis kelakon antuk gawe sing tak goleki. Oh, kok ngono? Iya. Sing maringi sapa? Sing maringi Bathara Dewaruci. Sapa? Dewaruci. Wah! Kuwi kancaku Dewaruci kuwi. Kuwi kancaku. Kuwi jenenge asli Slamet. Jenenge asli Slamet terus diparapi Dewaruci. Kuwi kancaku. Mengkono. Heeh. Oh alah, biar. Kuwi ndemben nenengan karo Pak Kamsu ndeng. Ini saiki wis ora. Saiki wis akur, wis merdeka saiki. Iya. Oh alah Dewaruci. Iya. Wis diwejang. Wis. Ah, syukur ngger, syukur. Wejangane piye ngger? Kawruh sangkan parang dumadi iki wejangane piye tak cocok karo ilmu sing tak tampa ngger. Aja saiki. Lho, lasuk kapan? Aku wis duwe baya sak dasar wis entuk kawruh sangkan paran aku arep madhep dadi pendhita. Sang Hyang Dewaruci wis titip jeneng. Nek aku madhep pendhita kon jeneng Bima Suci. Oh, dadi pun besok arep dadi pendhita. Iya. Wah, arep mateni pasarepku kowe iki. Nek kowe pendhita jeraku dadi apa ki engko? Aja kuwatir. Kepengin arep dandani sing rusak ngelingke sing lali. Oh, ngono jare. Dadi esuk arep dadi pendhita peparep kawan Bima Suci. Iya. Esuk kapan kuwi? Mbuh, ngenteni wanci Kang Prayoga. Ah, kuwi nek iso ya, Ngger. Ya nek iso matur karo Pak Haryono, karo Pak Widarba, karo Pak Lukman, sok taun ngarep lakoni kuwi wae. Yang dindi Kuwi nek ditanggap ngono. Ning dalange sapa terserah waton lakoni kuwi bacute kok, Ngger. Dadi ben eneng bacute ngono lho. iya Durna bapakku perkara permati nengko aku sing bakal ngurusi Mangsa bedhok helmno kadang-kadang wong kaya Werkudara. Dimas Werkudara bungah dasipun Kakang sadeus timbul. Rumaos bingah manah kula Kakang Mas sampun timbul. Iya. Aku wis bali saka samudra. Lan ngerteni aku wis entuk gawe kabeh sing tak goleki. Mengkono Yai, Iya. pun Kakang melu bungah. Kula nderek bingah. Jarawa wonten dawuh. Semene aja sok maido karo Durna bapakku. Iki guruku. Iki sing madangi lelakonku, iki sing minterke aku. Anggere maido totok sirahmu dhewe. Nuwun pangapunten. Dirungake. Dirungake. Aku iki guru sejati. Nek kowe mara kok nggawa keris kaya nawake. Kowe maido karo Durna. Ora ning loke Durna kok mentol nyang pendhoke ora noloke. Nuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Lha nggih sampun. Mboten wong Janaka kalih kula maido kok pripun? Mari aku jebul segara. Wah, bola bali Janaka cekak pikiranmu. Landhep dengkul pikiranmu kuwi. Wis meneng di wong iki sadi kudu mangsane luput. Nuwun pangapunten. Oh, aja ngapur nyawura.
bola-balik kumpulane Petruk ndelalah. Wong awis ning ngeblek kok jek disambut iki kemanyane iki. Pilih lagi ngono lagi. Wong edan iki. Klambine jase anyar. Lho ora edan to. Kandangane disuwek lha coba. Aja to nggadah bubuane disuwek. Parat. Werkudara. Iya. Ayo nyanyi gantak kali kudu marang praja diarep karo kadang Kanjeng Ibu. Iya. Aku melu kok dhisik nyang Ngamarta ya, Nggir. Ayo tak dhewe boyongan bali marang praja Ngamarta. Werkudara, apa njaluk Bapa Durna ya tampanono. Waduh. Aduh. Wah. Ya. Aduh. Waduh. Wah. Ora menang mungsuh Werkudara diajak patri sida urip Werkudara pancen angel mateni Pandhawa ya saiki gagal liya taun tak angkah patimu kowe Pandhawa Kakang Semaropo ampun wurutan Bandayuda nggih Gus sampun semingkil sang ya para Kurawa saha Ndara Bima sampun kasempatan sedyanipun iya inggih menika Ndara Bima sampun saged ngunduh dhateng kuruping pakarti nama boten muspra hanggen paduka tansah makempal wonten ing paguyuban Susila Budi Darma nyatanipun sampun paduka lampahi piyambak teteken kanthi tekun tekan sedyanipun Ndara Werkudara lelampan paduka menika boten benten kados dene lelampane kang dipun tindakaken dening sawargi Eyang Muhammad Subuh anggenipun ngudi dhateng jiwa ingkang sejatos iya ingkang menika mugi jagat anak sani Gusti Wijabayu saya ngrembaka subut ingkang wonten ing Nuswantara mriki dumugi tangkar temangkar ing Jawi Negari maki sampun saking ngraosaken dhateng wohipun makarti ingkang sami nderek wonten ing Susila Budi Darma menika iya dene kula sak kanca para kadang krawitan saha Ibu Waranggana hanggenipun niku wajiban ngrumaosi kathah ing reh klepatanipun ingkang menika kunjuk dhumateng para panitia utamanipun dhumateng Bapak Haryono, Bapak Widarba saha Bapak Lukman saha para warga Sibut kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami pungkasane ngatur namung sesanti sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka bungah karep joget tandha syukur marang Gusti semonggo Gus